Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wininggo sagong ing pangulatan marsepuh mewah aspuh ingkang pono ing pawas wahlebda ing pitutur mastuti taman ingkang kula bekteni. Para pangemban pangating raja mewah satergari ingkang minangka dadya pangayomaning kala dasih ingkang kula hormati. Ugi kunjuk kula haturaken para alim para ulama Ki Hadi Tenen Dalu tasah sumandhing kitab suci Wahyuning Ilahi ingkang minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang luhuring budi. Ugi kula haturaken kunjuk dumateng para rawuh kakung mewah putri ingkang dharma saha pantas sudarsana. Langkung-langkung sanggya para muda-mudi karang warga Wonorejo. Wilujeng pepanggihan kula sang kanca kadang-kadang paguyuban Campursari Laras Wijaya. Ing siang puniki marak suwan kabiyantara Dalgatinu ninggih Bapak Suparno utawi Ki Bandung Wandawasa Bendung sopir kok Bandung Wandawasa. Dalah Ibu Pujawati juragane Prabot. Ing sanguni kula sakanca kepareng pareng lelipun kunjuk dumateng para rawuh kakung mewah putih temundangan nunjik adicara Walimatul Urus. Kunjuk Diah Ayu Novit Purnia Putri jinantu krama ingkang bagus Kang Mas Ahmad Budi Nur Halim putripun Bapak Rakimen dalah Ibu Sariem ingkang mijul saking Ladan Tlaga Singget Desa Kecamatan Jati Blora Mustika. Mugi-mugi pangajap temanten sarimbit handosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kunjuk dumateng para rawuh kakung miwah putih tamundangan. Kula haturaken wilujeng rawuh sugeng minarakan kimerdu mardikan penggalih sinambi anggraha pasugata ingkang sampun sumadya ugi sinambi laras tembang-tembang paguyuban Campursari lumantar paguyuban Campursari Laras Wijaya ingkang mijil saking Leladan Plumpung Taunan Desa Taunan Kecamatan Gabus ingkang prengkuh ninggih Kamasutresna utawi Ki Jaya Petis ing sang puniki ugi makarya sinarengan audio sound system ingkang mijil saking Ladan Pandan Harum SPM audio rental sound system. Ugi sinayudan audio video syuting kami mijil saking Leladan Tanjung Anom Tunggulrejo Arta Media video syuting ugi kagiyaraken liwat langsung live streaming YouTube Arta Media Syuting. Kanthi kepareng pareng lelipur kunjuk dumateng para rawuh kagung miwah putih tamundangan ing sang puniki kula sakanca kadang-kadang paguyuban Campursari Laras Wijaya ugi anggrahaken widodari kang ayu rumaning wonten Diah Ayu Dewi Purbaningrum Lena Monika Rinda
ugi Dal Ayu Ratna, ugi wonten Dia Ayu Wulan Antika. Semangga kanthi atur pambukul sakanca kadang-kadang campur sari Laras Wijaya. Kula dijengkar saking Palegah.
Sing rawuh kagem miwah pun tamundangan ingkang suka ing Basuki ingkang kula tresnani. Mekaten wae diatur pambuka kula sakanca kadang-kadang paguyuban campur sari Laras Wijaya. Kadhi kebareng-bareng libur kudu tumateng para rawuh kagem miwah pun tamundangan. Ing sang puniki panjenengan tasih marak sowan kabiyantara delegati nuninjih. Bapak Suparno dalah Ibu Pujawati panjenengan kepareng-pareng doa kunjuk temanten sarimbit mugi-mugi anggitipun lomban madyaning beban agung manggiya rahayu wedone sami kala amin amin ya rabbal alamin. Kanthi umyang sasana ing sang puniki kula sakanca kadang-kadang campur sari Laras Wijaya kasangkuyung SPM Audio Rental Sound System ugi sinayudan audio video syuting amijel saking Leladan Tanjung Anom Tunggalreja. Arta Media ugi kagiatan lewat siaran langsung live streaming YouTube Arta Media. Kanthi kebareng bareng libur kudu matang rawuh kagem miwah petundangan semangga. Kanthi kebareng mritung danten Diah Ayu Dewi Purbaningrum Laras Wijaya nyampur sari. Sugeng siang Dik Dewi Purbaningrum. Nggih, wilujeng siang kagem warga Wonorejo. Rawuh tinimbalan ingkang hamengkugati nuninjih Bapak Suparno garis miring Bondowoso. Bondowoso. Garwane Jonggrang apa piye? Iya. Nggih, garis miring Pak Bendung sopir. Pak Bendung. Ugi dalah Ibu Pujawati juragane bakul perabot. Bakul perabotan. Nggih. Acaranipun wis ing sang puniki sampun netepi darmaning tang sepuh adu putra-putrinipun Diah Ayu Novi Purnia Putri jinantu krama ingkang bagus Kang Mas Ahmad Budi Nur Halim. Putra Atma jenipun injih Bapak Rakimin dalah Ibu Sariem ingkang mijil saking Leladan Tlaga Singget. Nggih, leres. Mugi-mugi temanten sarimbit handosaken keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi kula aturaken wilujeng rawuh Mbah Kung. Mbah Kung sinten? Mbah Sukir. Mbah Sukir. Alhamdulillah pinaringan sehat wal afiat seger kewarasan. Amin nggih Mbah nggih. Kuncine siji. Apa, Mas? Sehat. Sehat. Rezeki sak marga-marga sing penting berusaha. Betul sekali. Iku ngendikane Mbah Sukir kok wis tak gugu terus pokoke. Sementing wong siji ngene lho Pri, sehat nggih Mbah Kung. Heeh. Nggih, monggo Diayu. Kali kepareng menawi tamu undangan. Katuran mat-matan kunjuk Mbah Sukir. Ya, monggo. Nggih. Mas Kipli, dawuh. awake dhewe ayo bawa. Bawa apa, Dik? Bawane menyangkut kanggo temanten kekalih. Temanten kekalih. Pelok barang. Pelok barang. Gegarane wong akrami. Ya bondo ya rupa. Saiki mbok sesuk. Saiki yo Mas, sesuk mokon baleni gelem ora gelem aku Wonorejo ae kene ya Lho maksudku sesuk iki ora nganggo tabuhan kok ya. Apa cangkem-cangkem. Oh iya. Oh ya moh aku. Apa
apa ya menas. Menas wae karo tutup kenceng pieng. Piang. Ayo Kang Mas. Piye tintingane piye? Ora ngono. Angger tiba turu kok mbok bacutke iki lho, Dek. Alah kuwi lho, anu raine wewek iki Nem dijoto turu. sapa? Mas, Gus Wewek kenapa, Mas? Rainem dijoto sapa to, Wek? Alah, wong kulino mlipir ning omahe tanggane rak koyo ngono kuwi lho. Kulino. Man lasiman. Gus Wewek. Gus Wewek. Gegarane wong akrame tutup bandang tuturupa pripun Ya mah ta, Dik. ijalno ta ya Saiki ki wong yo ndelok-ndelok. kita iki nek disawange pantai dijak buah ki cocok ya Ya angkut pantes ngono. hamung ati pawit tane luput pisan kena pisan Gak pindho to, Mas. alah kok bengi bali neh Oh iya. yen gampang luwih gampang ayo Yen angel tan kena tinumbas harata Ogi wilujeng rawuh kamundhang mijil saking Ladan Sulur Sari Sulur Sari. ujuk menteng saking Bapak Roni Dalas Sagarwa wilujeng rawuh sugeng pinarak kanthi mardu kaping kalih monggo Sasar
waton kelakon. Leres. Gremat-gremet waton selamet. Leres. Gliak-gliak waton tumindak ya, Dik. Ya alhamdulillah sing tetanen warga Wonorejo gemah ripah lo jinawi sing biyen tebasane 5.000 saiki dadi 7.000. Amin Allahumma. Amin. Aku rak ngomong wingi ora saiki wong ki wis bar tandur kabeh kok ya. Nggih Pak nggih. Nggih mugi-mugi rega brambang tambah mun. Pak Dipa. Ya Pak Dipa. Iki tekan perbas ngebrambang iki. Anjir. Mangga. Yuk. Tematang ora rawuh kakung mewahmu tetamu undangan kala hataraken lujeng rawuh sugeng minerakan limarudu mardikane penggalih sinambi agrawe pasubata kang samusumadya ugi sinah tembang-tembang paduka campur sari laras wijaya wilujeng idataken iya. Matur geng panuwun kula aturaken kunjuk dumateng Dyah Ayu Dewi Purbaningrum. Ugi sampun Ayu Lena Monika Laras Wijaya nyampur sari.
Nggih, ngaturaken wilujeng siang Kang Mas Kipling. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng Bapak Ibu tamu undangan warga Wonorejo. Nggih, rawuh tinimbalan ingkang muga tinunjih Bapak Suparno dalah Ibu Pujawati adicara walimatul aurus. Nggih, kunjuk dumateng mantan kekalih Mas Kipling nggih. Nggih. Mugi ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah dugi kaken-kaken lan ninen-ninen mugi-mugi enggal-enggal kaparingan golek kencana ingkang saged nata jalma ingkang awujud sipunang jabang bayi amin Allahumma amin. Nggih. Seserangan Laras Wijaya nyampur sari. Kesangguyung SPM Audiorientation System Ugi sinayudan video syuting ugi kagerakan liwat streaming YouTube Arya Arta Media. Kok nanti pelintirno dek jebring ngono. Nggih. Mangga. Padha are kok. Ora ngono nek diduleki lomboke lho. Takon lho Mas, bos saiki juragan. Lomboke gede lombok kok bingung. Juragan lombok merah. Nggih. Monggo diayu kadang punapa mangga. Linalitan bisa ketepuk kang rageng wang jenang selo harak cokanyu balancet goleki sira
Ugi ngaturaken wejeng rawuh Mas Kipling nggih konjuk dumateng Bapak Sukip. Tapi gak Sukipli lho ya. Juragane Brambang. Juragane Brambang. Niki nek saiki lho ning mbiyen Mas. Sonsmet. Oke. Sonsmet. Apa kok sonsmet? Sound system. Oh. Oke, Pak Roni, wilujeng siang. Mangke konco Pak Roni nderek minggah panggung Bapak. Oh, nggih harus. Lah, harus itu. Biar tuh warga Wonorejo biar mengenal semuanya. Hah? Matur nuwun sanget. Wow.
Aja kleru lho, Dik. Aja kleru lho. Salim, salim. Ha, maju, maju. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Tak kira penjiwet kok nyangka kok ngintek. Yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli. Matur geng panuwun kunjuk dumateng Dyah Ayu.
Pak Jasmin kok malah lingak-linguk tok lho kok. Pripun, Pak? Pun marang dereng? Pun? Ya wis, tak balik. Pun ta? Wong rong lagi sak gulut lho kok wis marem lho. Niki sih pirang-pirang gulut. Diteruske mboten? Lah nggih. Wong lagi sak gulut kok wis marem dae pun nek wis entuk pirang-pirang gulut lak gleyeh-gleyeh ta ya. Ya, mangga. Malam minggu kota Solo pancen rame. Pripun lho Pak? Kula sak kanca sios campur mboten. Brambange disapke raketange sak kresek tekor no, Dik. Alhamdulillah mugi tetanen kunjuk tematang warga Norjo gemah ripah loh jinawi. Amin. Monggo. Suling komandang suarane Brambang seka limo berjuang velo nagara ana ning Jakarta sing duwe bojo nanging aja lodho. Iki kuwaturaken saking Mbah Mantan Ajimin. Mbah Mantan Wilujeng Rawuh. Pak Kasdi Wilujeng Rawuh. Ya, monggo ya iki. Tanti oceki jo ngesuk-ngesuk jo mepet-mepet eyo ya ho eyo ya yo ya yo tibake sing kucing Pak Jasmin yo.
materaken kunjo dumateng Dia Ayu Dewi Purbaningrum. Mbok boleh emangke kunjo kadang-kadang kru Pramoladi Karang Taruna nyuwun tetembangan monggo lho. Nggo tangga sayah ya ngono kok ya. Ketoke kok meneng Mbak Rok Mini. Mbah Uti. Oh, Mbak Uti. Mbah Uti. Konjut mateng saking Pak Roni Dala Sagarwo. Nggih, Bu Rina. Tasih pinaraan kunjuk Mas Joko, Mas Jiber. Nggih, Mas. Bagi saking Bapak keamanan. Nggih. Pak Ju. Yuk. Pak Maskun. Lo. Yuk. Monggo. Jagat Raya kelingono ngokiran samudra ora ilang memanis aduh dadi ati selawase. Jogetan sesegaan no diromo kenong ibing nanging ora pareng nyade megal megong uga ora pareng nyenggol
digoyang-goyang goyang sehat ya. Sampun ngaturipun matur nuwun sanget kula aturaken Donya Madang. Saiki apa sesuk? Langsung tanjake ya, Dik. Janjane kowe ning endi? Galakatmu sajak nyubriyani. Atimu sujono kowe kencan karo wong bagus liya.
Wis tak WA, wis tak WhatsApp, wis tak VC. Lho, Dik, ning pertigaan, Dik. Lho kok malah ning perapatan awakmu ngenteni sapa? Nek Mas Joko gampang. Mas di sini langsung sanggit lho nek aku bingung, Dek, Dik. Nyedehno. Tarik, Dek. Jan-jane kowe ning ngendi? Oh, iki lho, hentekno. Nyo. Abdi musuh jono. Oke, terima kasih buat Rina. Kuku sing tupoku melon gendeng gantian sang ngepeke kawungku sakong cacahan nanging sangat hangi kipi sang reksikane ko putra kang anjuk sagung wiyati Pak Letek, Retek ya? Pak Letek, putih Pak Letek. Monggo Pak Letek. Kunjuk tematang saking Pak Letek, monggo nganti jengker saking palenggan pinuju sasana pagren panggung. Langen besan tayub enggal kawiwitan. Oh iya. Monggo kunjuk masing ngabani beksa monggo Mas. Ya Pak. Kawis pita. Pak Letek.
Sigro, sigro. Sampun katur mekaten wau wonten Gagring Tayub